dalen dia. Wah. Piye? Yo, wis rekam iki. Ojo ditokke wae. Iki wis ngrekam iki, Dam. Wis aja nek ngono wis tabrak dia. Yo kene Dam nek gelem nang kene yo. Dam. Majure nene. Jejer kelek, jejer kelek. Ada sipal. Oh, video lu. Oke, ayo. Ya videoan. Madonu. Batangannya duetang kelmu nyok nanti suwe berat tak paten nyok
Ya nyok. Apa sih? Apa sih lepas sih? Nih. Cepat-cepat toh.